Mbak Tatin, ayo Mbak Tin maju Tin. Amile. Monggo Mbak Tatin. Ngene. Wah nembe dahar. Mboten. Biasanipun ngemut permen Pak niku. Namung gayemi. Ya. Monggo. Pripun iki kan napa? Wih, ken napa niku wau? Anjenengan derek mawon. Ayo delosor wae. Dumugi manding mriki kok tesih dereng dong kalih tugase ken mantuk mawon. Ha biasane sok ngonten niku sok nggo gala-gala. Ora. Nggih. Monggo klaturi nembang. Oh nggih. Najengaken bawanipun Mas Giyanto niku wau Nggih. nyuwune caping gunung. Anggere Mbak Tatin terus suk-sukan galo kono. Mergo sing siji gecepet uwit. Monggo. Dek jaman berjuang jerek kelingan Yo iya nano jarine wis menang keturutan sing
Ampun. Matur nuwun. Iki matur wonten sembah. opahe niki. Oh enten. Sing boten Oh. kenging meri niki. Wis. Matur nuwun. Nggih, Nggih, sami-sami, Pak Pak. sami. Mangke jenengan nek pun medhut. Nun, Jenengan mangke nek pun medhut mboten. kula mboten sah medun. Oh, kita dhuwur terus. Pun kendak mah dadak ngunggahke. Oh. Matur nuwun yusane. Nggih. Kula sampun sah. Nggih, Pak Ahmad nggih. Matur nuwun. Nggih. Matur sembah Kula nyuwun nuwun. pamit monggo pun lajengaken kagem caos panglipur dhateng pandemen panjenengan. Matur suwun. Nggih, Matur monggo nuwun. Pak Mas, Monggo matur sembah siana kula nuwun. nyuwun pamit Ya. matur nuwun. Nggih. Monggo pun lajengaken. Sampun peparing dhateng presiden lan kanca-kanca wiyaga sedayanipun. Matur nuwun. Oh. Niki wonten apa melih niki? Pak Seno niki Mbah Jokromo ajeng nyuwun lagu. Oh, nggih, monggo, Pak. Angsal mboten Angsal mawon. Oh, nggih. Pun mboten sah kuwatir. Lagune loro. Nek wolu Oh, elok. bojo loro? Boten, lagune werna loro. Oh, warna loro. Warna loro, warna loro. Asin karo legi. Sing siji nenggelis pujaan engkang. Wah, ngangge pamito ayak pamengang. Langkung sae perang tunangan. Itu lho. ya, nggih. Mang satu niku, nggih. Sing sijine. Sing siji. sijine anu. Apa piye? Cepet. Kok sik to apa itu? Nggih. Joko Kembang Desa. Oh, Kowe lah iki. pun loro niku. Loro, nggih. Nggih, ngatur nuwun. Pun wis loro dinyanyekke dhewe kok. Oh, wah ajeng njaluk lagu kok. Entuk mboten? Entuk. Nggih. Sinten iki sik anu Inggris sinten Inggris. Wah, nganggo dompet anyar. Kapokmu Oh, apaan? apik ngene. Iya. Wis. Niki ngangge keyboard Pak nek niku. Nek ngangge gamelan angel mboten cocok. Pun mboten sah ning gelis pokoke ning ndi kena ngoten mawon. Ya wis anu aku mau. Nggih, mangke. Napa? Lah napa, Mbah? Napa, Mbah? Ampun neng gelis. Joko anu Bang. Napa? Joko Kembang Desa. Joko Kembang Desa niku nganggo keyboard. Nggih. Niki mboten beto keyboard. Wah, lah apa Lah ya? pripun? Tur Kembang Desa niku wedok, Mbah ampun Joko. Oh, Joko sing langsung Joko kok. Oh, nggih. Wong ngeyel. Wah. Aneh omahe dhewe. Oh, diarse Ya ono. wis pepeling. Nah, Nggih. kepiling niku malah Nggih. apik. Nggih, pun pepeleng nggih. Pun. Wis ben eling. Wah. Acara saklajengipun sumene. Wah, Nggih. Pak De. piye? Dhewe rame dhewe wae Pak De ya. ya. Ya, Piye? ngomong rembug apa to apa ngono lho. Ah ya ta iki mah ruwet iki. Pun nggih. Ayo Mbak, jumeneng didawi jumeneng ra apa-apa. Wis jumeneng wis Ah, waton jumeneng wis. Pokoke beres kok. Oh. Wah anggere jumeneng wis bejo kok wis ayo. Ra ketang tekan omah diamuk Mbah Putri. Wis ora apa-apa. Digoblok aja nangku. Piye? Juragan. Oh, bakul sapi kok ya. Iya. Ah nggih, bakul sapi daginge didol kulite nggo jaket. Wah dadi dite akeh. Matur suwun nggih, Mbah. Nuwun, Mbah. Oh alon-alon. Meleh mboten, Mbah? Mbah, malih mboten? Malih mboten. Wah, wis jan Malih malah nambahi bocah-bocah. Nggih napa? Ah, jan wis jan. Nambahi. Sinden-sindenku malah do ngecek kabeh. Nggih, Nggih. nek pun gek mandhap. Yang anu ngunjuk kopi riyen. Wah, nggih. Pun nempun gek mandhap gek adus, Mbah. Engko rak mah mlumpuk ning dhuwur kabeh. Ya mangga. Ya, niki Iki mah turah aku. lah kok loro, Pak De? Loro sing siji nggo serep
Heeh. Sing siji wis ora kena diupakara. Nggih, Kongslet terus. Nggih, minangkani pamundutan simbahe wau. Pepeleng nggih. Saking Mbah Jokromo. Mbah Jokromo. Nggih. Nggih. Pepeleng. Pepeleng. Dibawani sih. Ya. Ruk. Oh, bapake. Monggo. Wah, iki ana menele bawani wis. Oh niki juara anu macapat. Oh, nggih. Nggih niki saking RCTI. Sugeng dalu, Nggih. Mbak Cange. Dalu. Nggih, Rombongan rombongan panjenengan Calo. Ki Sena Nugroho. Nggih, matur Teng pundi mawon mresani menika. Nggih. Nggih. Rukun Islam. Rukun. Pak alon-alon yen, Pak. Rukun. Nek ra tak dampingi repot kok. Rukun. Si ana kok ngapusi jarine juara macapat. Hah? Kok blero. Iya juara nggon bleronan kuwi kok. Sing nggon blero iki kerep ya. Dadi mah juara to. Heeh. Rukun. Yo. Rukun Islam. Majuh nganggo ngeng barang nggih. Ana 5 puniki. Kebablasan kuwi. Padha tindakna mring para sesama aja padha ditinggalake. Nah, lha iki mulai krasa. Krasa. Rukun Islam niku Juara. Malah enggak habis pikir. Sahadate kang angka siji. Ora apa-apa apalane ning tulisan ngono kok. Angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso papat zakat kaping 5 yara haji. Salah lho Pak niku. Bener. Soale ning Jawa kok ya. Islam sampurna. Monggo Pak, sareng-sareng. Bapak sinten nika? Bapak Wiyoso Sudarmo. Oh, tasih anu calo lemah. Tasih Wah nggih, sae menika nggih. nate kalih Pak Kisena Nugroho menika nggih. Oh, nggih tau ngegolke. Nggih, ngegol. Nggih. Oh, dados ngertos jenengan. Ngertos. Oh. Jenengan gladang kiwa to. Nggih. Antene inggil nggih. Nggih. Ya gelandang kiwa iki maksude piye? Penyerang saka kiwa kuwi. Oh, ngono gelandang kiwa kuwi gelandangan. Oh. Nggih. Glandangan. Nggih. Monggo, Pak. Pun ngerti kula niku dosen. Dosen niku napa, Pak? Anak jodoh itu persen. Alhamdulillah. Karepe ngono kuwi. Apal aku nek blangkonan. Nah, mangga diaturake apa cape ngono pepeling. Ya, ya.
suwun. Matur suwun nggih, Pak. Nggih, menika wonten anu yucange. Napa? Nah, menika rak kula dititipi kalih kanca-kanca. Nggih. Lah nika rak ken ngature kalih Mbah Sehono. Napa? Nek wonten perlu ten griya mawon. Menengo to. Aduh. Oh, nggih, matur nuwun. Wah, diamplopi gek dinese iki. Nggih menika ingkang setunggal kagem Mbak Tatin. Wah. Lumayan. Lumayan. Wo lah akeh banget. Oh, lah iya wis. Oh, anu kathah sanget. Oh, wis. Apa iki? Mercon. Masa iki. Oh, rokok siong. Monggo. Mbak Tatin. Wah, ya wis matur sembah nuwun, Pak. Matur suwun, Pak. Ning menika nyuwun lagu nggih menika. Apa, Mbak? Wonten serate niku Mbak Tatin. Serate diwaca. Heeh. Sri Uning niku. Oh, langsung ayo tim di menenge. Sri Uning. Ya, ora apa-apa. Kula mbawani melih mboten. Monggo, monggo. Wah. Sapa pokoke? Monggo, Pak. Dibawani kenging, diatasi kenging. Sepinten? Nun, Mas Geter. ya sak cintrung wae. Enane sinebut pahlawan putri. Apik iki. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe. Dok prang tanding bojone goro. Kurang, Pak. Cakepane kurang niku. Nggih. Dok prang tanding Bratayuda
Duk prang tanding brata. Nek kliwat nika. Pancen. Kliwat pundi Pak Seono? Udar. Duk prang tanding bojone goro. Bebelo. Tetelo. Bebela. Kok tetelo pohong. Ora emosi. Seono ora kena emosi. Mboten apa wis diparingi kok emosi nggih, Pak? Nggih, nek emosi niku lek mungal nek seni iki nek emosi mboten sae. Mboten sae. Gak cange. Kedah iso ngemong. Ngemong. Aku ambek dimang kuwi. Tekan pundi wae? Stres wae. Mangga. Sreuneng tanggurung sreuneng Gunga. Terus. Dadi kusumaning bangsa. Wah, ngromong bong supit. Monggo. Ditiroke. Ya. Srihuning mustika tuban lambung tresna lan sawaya paring Oh, oh, ya, ya. Wait. Wait. Jangan.
Matur nuwun yu cange. Sampun sembah nuwun, Pak. Nggih. Matur suwun. Ya. Oh, ngatos-atos. Kudu sing sabar. Wong jenenge ngadepi piyayi akeh. Ha iya. Panjenengane ngono kuwi mergo saking tresnane. Tresnane. Nah. Aja kok malah gonduk. Lah kowe kuwi kok aku takon kowe kuwi kok. Asal kok aku etuk kok seneng. Aku entuk soalé. Wah ya ra ya syukur. Rezekimu Mas ya. Iya ya le mara nang nggon kowe ya karo si Pak Yanto kok Dek. Iya matur sembah nuwun. Pak sapa ki mau asmane? Iki mau ngerti ku RCTI ya kira. RCTI iki apa? Oh Pak Wakimin. Nggih. Nggih. Alias hotel. Kok hotel lo? Ku jenenge akeh banget hotel barang nggih. Aku maca ning plakate. Iya. Ya wis paring apa-apa ki mau wis diparingi karo Pak Wakimin karo Mbah sapa. Aku mung gumun mbahe mau lho. Wis umur semono kok lagune njaluk neng gelis. Ha iya. Ayo kuwi Aku dene piyai semono ki munggah kula nyuwun ulur kambang. Ulur Wah, Kambang. wangun ketok le temuwa kok neng gelis. Neng gelis tumpakan abang. Wah. Tumpakan abang. Lah apa? Abang ijo apa jenenge neng kuwi rak jam Mas. Apa? Kuwi bedane jam kene karo jam Jakarta. Kok iso? Nek jam kene jam beker kae lho Mas. Heeh. Kae nek jam 12 unine neng kuwi jam 12. Ning beda jam 12 Jakarta. Nek jam 12 Jakarta? Neng. Ngene kuwi. Oh iya. Ya kasih Mbah mau. Neng geling. Iya. Matur sembah nuwun. Nggih. Ki ya akeh sing padha nyuwun ki gentenan saiki Mbak Ika ayo nyuwun lagu Sesideman. Oh iya. Diaturake monggo Ngene, Mbak Mbak Ika. Ika. Ya. Kabeh entuk kok. Ayo ngadeg. Gegeden bros kowe iki malah. Brosku cilik ngene kok gedhe. Cilik kok culuk. Culuk. Bareng dicedhaki. Bareng dicedhaki yo grogi Aku culuk. anggere cah wedok apa kowe. Grogi napa? Brose. Brosku piye? Masih ono. Niteni gedhe lan cilik iki ora mergo brose. Terus? Anggere kowe lingguh kok ndungkluk, wae kuwi mesti abot. Oh. Brose. Wah iki lho le ratakan iki. Mesti asosiasine iki nggon kaya ana anggrok. Padahal maksudmu ora ngono to. Ora ngono. Padahal yo hoo wae. Heeh. Kok ngono kok yo ora wis sepuh ki ora mikirke Neng gelis. neng gelis. Tenan. Wis bros we trimo. Aja disawang terus. Aku ki ora nyawang. Ndak pengen. Aku ki ngematke. Ngematke ro nyawang ya padha wae. Oh nek nyawang ki kan kur santai. Heeh. Ning nek ngematke mesti ngentek mencereng ngono. Apik to, Mas? Mbah Sanduncali. Meow. Iya. Ya. Mbak Ika iki. Sesideman. Mbak Ika Sesideman. Lagune. Lagune. Wah iki Mas ngejak hawa meneh anggere wengi ngene iki. Ngejawa piye? Ha kene iki wong lurus-lurus saja ya. Lah kok ndak kleru. Ndak kleru lagi Mbak Ika Sesideman. Lurus-lurus saja wong kok ya wis ra iso apa-apa kok dadine. Ane bojoku wingi ya sambat kok. Weh, Mas, jane aku ki wis ora kuat karo kowe. Aku le wangsulan ya jejamu aku. Ngono. heeh. Jejamu pi aku melu yoga ya ora oleh ngono. Ya ora oleh wong kowe bojoku kok dipek yoga aku ya ngono kuwi. Yoga iki maksude Olahraga. senam. Oh, Senam. senam anyar ya, Mas. Ya ora wis krungu suwe aku. Wis krungu suwe. Wis. Oh ya kok eling kowe iki ya. Sapleke oke hadiahe kok elingan. Ya. Lho, lali. Apa? Ayo lali wis rasah nyanyi kok. Bawa nggih. Wiwitane Tak ewangi kok. rada serak iki. Wis ora? Dombeni sik. Sebenarnya apa? Ana keran ra to? Kok lek Ya, kejem kurang kok. ajar sindene kon ngombe kran lho. Sik, kae lho Mas sing wedang adem panas karek ana kerane to Mas.
Oh, sing nang Dispenser nggon kae. Ah, dispenser kuwi. Oh, tak kira nek keran banyu. Ora, oh, cah ayu-ayu kok keran gede lho. Iki wis ukuran. Iki ngopo meneh? Piye Gusti? Apa Aku iki? omong-omong penuh dengan nganu to, marai pertanyaan. Maksudnya keran ukuran piye? Lho, ukurane iki pirang dim ngono lho ana dhewe-dhewe. Nek ika iki pirang dim kira-kira? Sik. Piro? Pas nggonku, Mas. Ah, ora wae. Sing tak nggo keran. Anggonamu ki diputer wae. Pucukane melu mubeng kok. Hah? Saking semangate kerane, Mas. Ora wis ra Kuwi ono. ngopo anggere kok ngono mesti do seneng. Mbok ya sing apik-apik wae to. Oh, sing wiwit ya jenengan no. Ora kok. Aduh, surjane apik tenan ngarep Apik ngadepi cah ayu-ayu e. Wah. Raketan le didelok kursursane. Lha terus demok ta? Iki le tuku ning endi? Eh? Le tuku. Ora tuku. Terus Iki saka dewa. wah, dewa. Aku pas topo. Heeh. Pas topo Pas kuwi. topo. Pas jenengku topo kuwi aku mbiyen. Wis gak nyanyi, ngodo ditunggu. Anderek sang pekik. Wis to aja karo aku iki pekek-pekekne aja nderek aku to. Sing arep derek jenengan ki sinten? Aku Ora ya. Aku yang bedek ora mesti gemange kok. Oh, nderek si ana demen ketuyung-tuyung uripmu. Piye to? Enak to rekoso? Marai mumet to. Lah, nek mumet iki kan gampang tak apusi. Ya. Oh, padune arep ngapusi. Lho, ngapusi iki angel lho. Ora iso. Aja dimengke ngapusi lho. Ngapus iki perlu pikiran lho ya. Nganggo pikiran, nganggo teknik trik. Apa ya? Kulino. Kulino. Kur nguliahi nek aku ki ora. Oh, kuwi nek ora ndagel sobo pasar kok. Sobo pasar. Nek sobo manding aku. Oh. Nyopir. Nek ya bener ora tau dinehi fee aku. Gak malah kulinggo nang angkringan tuku wedang dhewe. Ning muga-muga merti dusun iki sesuk wis mulai kabuh kompak. Satu tujuan. Satu tujuan kabeh Ya. nggo fee. Priya bagus. Ngece nek iki. Kese piye to? Ayo ngene kok bagus iki piye? Loh, bagus ki anu apa jenenge iki ora kudu baguse iki kudu kaya bintang film ora. Wong wedok nyawang wong lanang ki baguse iki dhewe-dhewe. Ana Ika nyawang kowe ketok bagus. Delok aku ketok elek. Ya Lah, lamur. berarti Ika mripate lamur. Ha iya. Lamur rak sing siji, nek iki rak katarak kok. Banget nek kuwi. Ha iya. Aku kira ngalem sampean no. Iki mau cakepane ngono kuwi. Kowe ngalem sapa? Cakepane Cakepan kok dialem ki kepiye to? duh iki mau nyanyi, bawa. Oh, si bawa tak alem ya ora apa nek seneng bawa monggo. Nah wis. Walah si Nah, Hono. berarti dhek Ika nyawange bagus karo si Bawa. Bawa. Iya wa. Wis sak karepmu. Heeh wis sak karepku wae, Nduk. Iki nembang wae. Kang Allah bu daya Sowan menyang sowan menyang kutha gedhe Iki mau nek Pak Hotel ora ngono lho. Menyang kota gede banget. Mesti ditambahi Oh, ya. Asun guyur kowe. ora dikatekke to sakake Sayang. alah wis mumet urung Hah? wis mumet urung Urung e. urung nek wis arep tak tambani Tenan. ora sida Mumet dadakan ah. bendara terus kayung-yung slendang kuning kang saking Manding. bukir swara
swara kurang pramana ning wasesa ngungrum dek jaman Ngawur. ngantuk Si deman kok. Ya. ngungrum marang bendara Nenone. Tiah sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luweh becik patenono timbang liwat kincang liwat kincanging alismu kuwasa Buanter banget. Semangat. Seru kok. Ora Mas aku bareng sik nyanyi kok lemu girong kok. Yo. Wis pokoke angkat ae. Semangat. Semangat kok ngono. Lah piye? Semangat ngene. Semangat kok ngono. Kleru to. Kleru. Ya ngono ya ora apa-apa ngono ya termasuk semangat. Heh? Ora, kowe ora ngerti sasmitane Ika kok. Oh, ayo mulane ya ngerti deng kok iso. Apa? Ora apa-apa. Ya, ya. Yo kayu. Urip ana kutha gedhe kuwi tak tukokke rasa isine kuwi apa wae nadyan sasidep Yo.
Penak ora? Kok lemu ngegol kemempengan to? Lah, Aku kepiye? ketinggalan nih. Lah yo nusul. Nusul nek ketinggalan. Nusul mah dikeplak kon mulih. Ketoke boyoke lara. Boyokmu lara. Kok ngerti? Lah ketoke. Pak wis kulino. Kulino apa? Kulino boyoke lara. Ah iya. Ora. Kaya seneng banget karo goyangane Ika. Kaya bahagia. Nang omah ra tau entuk goyangane ngono. Monoton. Malah Ya curhat. streaming lho iki bojomu ndelok lho. Tenang, Mas. Apa? Apa? Wis ora tak kon nyekel HP saiki. Oh iya, berarti wis aman. Man. Pementasanmu wis aman. Amane ndelok ning tangga Oh. Iya ya. Ya, Terus mangga. ya. Ya, terus Nduk. Urip ono sagede kowe tak tukoke isine kowe apa-apa wae nadyan sesidang meski ra Matur suwun Mbak Ika. Kalon-kalon. Wah, jan. Dasare bocah ya isih enom. Lah ya enom nek sindatku ki ra ono sing tuwa, sing Kulit. tuwa bintang tamune. Kulite nggo jaket ya apik. Apa? Nggo jaket apik lho kulit. Apa nih? Kulit Kulite sapa? sapi, Mas. Ora wani ya, kulite Ika maksudnya apa? Heeh. Oh, arep tak nggo jaket to? Arep tak nggo jaket. Ora weh. Ah ngopo? Mah rasa turu. Piye Mergane arep ngopo nggo ra iso jaket tuh? to piye? Arep mbok jaket to piye? Ora no. Ngene ra wani. Ra satriya nek aku nek ora tantang ngono ho. Ora. Piro ragate ya? Tak nggo kaos kaki wae. Weh, Malah nggo kaos kaki piye? kok elek mbok idak-idakno. Ya ora kaya dele. Iya tak naik vitamin. Ya. Ayo sa, ori sa, mantek sa ngono lho. Piye kok lunga ki ngapa? Kula tak wonten wingking rumiyin. Lah ngapa wong dinaik vitamin kok? Nun, Ayo sa, ayo. Lho, piye? Oh, telu lho, Sih. Sih, telu lho. telu vitamin B komplek kabeh. Alon no. Aduh jan mah ora Piye to, tegel. Mbah? Putuku. Kedah-kedahe ya no. Sih. Ngapa kok tingak-tinguk? Aku seneng nyayang cah cilik. Oh. Aku iki do ditresnani cah cilik mergo sayang. Wis sasawijining wong tuwa sing tresna karo cah cilik. Lah iya to ngono. Mbok disayang. Tak kintung. Ndang. Dudu kowe. Sing nang jero glo-glo gedhek karo Andro. Dolan ro simbah sesuk ya. Nggih, Mbah. Heeh. Le ngelus-lus kono wae ya. Terangane angel ya nek bayi nang jero. Biasane nek simbah ki sok kepengin tilik putune, biasane lho. Jenengan ajeng tilik mboten? Modar ora? Ora. Seneng aku. Aku kok tak nggawa oleh-oleh. Oleh-olehe napa? Minuman. Minuman apa? Nek cah cilik kopi jahe ya mo. Oh iya. Lah napa? Susu jahe ya mo. Ayo kepedesen nek cah cilik. Ya susu wae. Susu. Heeh, kaleng. Kaleng sak drime. Kok lemu nyawang tenanan ya. Tenanan lah aku kulino mbiyen bojoku anggere aku meteng aku seneng Oh. Wih, tresnane terus aliyane nganak ngono lho. Heeh. Duh, tak piye ta ya? Pripun to? Heeh. Lucu to, Mbah? Lah kuwi kira apa-apa wong bidino anggere wayangan iki salaman karo aku mesti Pak didumuk Pak ben sehat mesti tak dumuk kok. Oh, aku ora dikon Aku nek teko telat kok. Hah? Oleh teko telat kok. Ya karang jak dadak minum obat Oh, ayo didumuk saiki. Ya kok Mang lakon dumuk. kowe ndumuk kowe aku. Mang dumuk, Mbah. Oh, Apa? kuwi. Oh.
Kok kena pasal piye? Iki antarane Simbah karo Putu. Putu. Ora ana pasal-pasalan. Aku tak ra ngopo-ngopo weh. Udah protes. Kowe kurdo pengen ya no. Nggih, lah nika pun ngeten-ngeten ajeng ndumuk. Aja. Wis ora iki putuku. Ayo. Oh, ame dumuke kok ndelik lho. Aku ki neteki ndak weruh kono. Piye nok sehat ta? Alhamdulillah sehat, Mbak. Hati-hati. Nggih. Momong jabang bayi. Nggih. Aja peplayon banter-banter. Boten indik-indik Oh, mawon. metu kok kon playon. Mula tak elekke. Nek turu aja mengkurep. Oleh ambene dikerowok ya. Tinggi wadah niki. Ya, nek ra dikerowok teneh dubengke iso ser. Iya ya nak saya. Nggih. Iya nembang apa sa? Enten pamundutan apa, Pak? Iki oke pamundutan selendang biru. Kembang rawe nika Nggih, kembang rawe ora apa-apa. Ya, mangga. Ning aja oke-oke. Nggih. Gateli rawe iki ya. Bawani, Pak? Apa langsung mawon? Bawani. Oh, nggih. Gandeng sing gerbi niki bocah mah gedhe wetenge. Ya ora apa-apa. Ha ya ora apa-apa. Ha iki wis meteng sing kedua kok. Wis pindho to? Nggih. Alah jan kowe iki jan mempeng. Setunggal pon SD. Wis SD. Pun. Kok sesuk rak yo SMP kok. Oh, lah nggih. Ha iya. Sabar. Macan. Simbah. Macan. Sima. Ora bakal mangan anake dhewe. Ngangah-angah. Ayo rasa lah wong loro le nembang. Sing mesake sing ngisor ngangkat Ngangkat piye? Ah ngewangi to. Ambek kowe bantu ngangkat saka Bantu, ngisor. Mbah. Heh? Kok dibantu? Kok mau aku to le kon bantu ki. Lah wong bane kowe kok. Ah, iya, Iki engko tak bantu bantu. ngangkat saka ngisor. Ya engkon. Dongklake keri. Sik. Napa? Muni kewan ngetke aku Kabeh kewan puru kuwi. Ora apa-apa kok. Kowe ning Simbah sabar kok. Mbah, Simbah sabar kok. Wati. Ayo ndak kelilipan kok ya. Dilek putune ya entuk. Nek kecekel polisi wangsulan, lho saya nilai cucu saya kok di Cucu, kesalahan kok? saya. Apa dadak gwelem? Nganggo ora? Nganggo ora? Yo peraturan pemerintah kepolisian kudu nganggo. Oh. Kuwi demi keselamatan, Mas. Tertentu. Sanes ya, Pak. Oh, Dudu. Nggih. Aja diganggu to jabang bayi. Nyata prawira yakti punjul pepadane makhluk
wenang sak wenang wenang Nenanane ing madyane ane waji Neno tanpa guna malumpat kecemplung jurang. mangga diaturake yo Wis alon-alon. yo saya suwe banjur ngomong Yes.
matur suwun. Iya. Bedo walah. Aja bablas-bablas. Karo Orisa kok le gematine Raja. Lah ya wis arep duwe putu meneh kok ya. Oh iya syukur. Ika ketoke ya. Sapa? Ora ya. Ora kaya. Iya, ika ora. Ngawur aku. Ngawur sing arep iki Prastiwi. Oh. Prastiwi? Heeh. Oh ya syukur. Ya. Kene isih bermanfaat. Padene sih bermanfaat. Ayo, yu kancane Mbah Seana yu. Ayo yu Pras, yu. Ya. Saiki cukul penggemar anyar no. Ya, jenenge apa? PS4. Wow. Wah, PS4. Penggemar sinden 50 cm. Woi. 150 cm ya. Aku maca ning anu. Ki mah angel ya cobloko enak omong. Arep ngangkat nganu barang. Iya, kene. Pokoke wae gek padha. Piye? Ayo kuwi dilateni sono. Oh, Diladeni apa penjalukku. Lah kowe njaluk apa? Eh? Njaluk apa? Njaluk kowe duro sithik. Kok ya pas kok arep poten Ah Mbak. iya. Wis kon ngopo iki? Ya, njaluk apa Mbah Seana? Aja wong ya aku gek pegel e. Aja liwung wong kowe aku ngerti nek gek pegel to. Ayo apa? Apa ya? Apa? Lho awong apa jenenge iki apa kepinteranmu ki kebisaanmu ki ning nggon liwung kok. Heeh. Wong-wong ki nek do ra liwung, wah jeglek kabeh. Senenge liwung kok. Ya raketan lirih-lirih. Liwung. Ya, mulane lekmu begijikan ki dijudo. Len juga alon-alon wae. Dan-udan wae. Pilek to. Andrani kok. Ane piye kowe? Kaya ngelokke cah cilik wae. Leh. Udang kuning angsal. Ah entuk. Hah? Kaya bayar. Wah, Yes. Jawaban yang tepat kuwi. Ora bayar. ya sabar. Ora kena nesu. Napa niki sidane? Loh. Kapokmu kapan? Lah kowe sirmu apa? Sirku rasa maju. Rasa maju ya ora apa-apa ning liwung. Ya wis ya. Ya wis ayo kok. Ayo. Apa gelut wae piye bangan ngono kowe? Wani kok kowe. Ah sing tak wedeni apamu? Oh, tantang tenan ya ora wani kok ya. Remet mules kowe. Oh iya wani ye. Ora ndak mules. Monggo cendhek Prastiwi nyekel cepet ya Pras ya. Heeh. Pas. Ora kok ngono kuwi to. Kok kira-kira apa? Yuk. Dadi. Dadi. Piye? Piyai kakung wong lanang kok karo wong wedok piye? Iki roman saka panti jumpuh. Kene ya ming lemes. Ora wani.
padake wedi ngono. Nah, wani ya. Aku golek nggon. Ning ngendi? Ya, maka. Sabda pariwara ning sliraku nadane aku Bagi Gusti ilange tresnaku bagi dawa hati Oh, semangat. mendelik malah. Ah semono bathuk tok. Bathuke loro. Heh, Ana loro. aja tok terke aku siji wae. Wis iki ora kena dienggo sanepan e. Ha iki coblok kok ya. Ha iki cah jujur. Anane. Nyem aku wedi kok. Ah iya. Sah nekat ya. Heeh. Mulane PS4. Apa kuwi? Penggemar sinden 150 cm. Mah lincah e. Ha iya, sesuk anu kaose gambar garisan. Ana garisan. Ha wis 150 cm kok. Ya nek anu dipas nganggo wilah wae. Apa kuwi? Apa? Kok anggape Prastiwi arep mati ya itu kok. Sopo? Ha kuwi mah kok nganggo wilah. Angko nek garisan kuwi Mm. dukurke pira 50 cm cek dipoklek mbringe ditemplekke. Garisane ben dienggo sinau anake. Yo. Tak. Wah, ada. Ora pinter ndablek tenan iki bocah. Ning seneng aku. Rasa seneng aku wis ora seneng wong lanang. Heh, tenane? Heeh. Ya sak karepmu nek seneng liyane wong. Wis ra seneng karo wong lanang deh. Wis terlalu sering terhancurkan ya. Heeh. Iya. Nah aku ngono gandeng woringke senenge buah. Buah apa? Kowe seneng? Oh, seneng. Wah, ora tenan to. Apa-apa seneng. Bocah kok gelemah. Anek buah Prastiwi iki terus buah apa? Hah? Ha sing 50 cm apa? Ya ora ana buah kok 50 cm. Ya kon Namu. ya kon waluh to. Bunter. Kur 50 cm. Ning kae ana tekuk-tekukane iki ora. Ana jero ya nekuk. Maksudnya iki lho iki. Aku wis ngerti. Driji lho. Wis ngerti. Jero wiron sing siji iki lak mesti tok tekuk-tekuk ta. Ning karepe ora iki ya. Cah edan e. Ya wis ben ra apa-apa. Ora apa-apa. Wis ilang sawane. Hai. Wong edan.
Kok njo nyekek gelas ki ngopo? Ngelak ya aku. Oh, kotrong ya. Wis lah. Ya, aku kali-kali ngentreki kaya sorry ya, kaya Iya, toh. kodok. Ning sorry lho aku karo wong tua kok ngonekke kodok. Setan kowe. Ah iya. Kodoke klebon setan. Emoh aku. Hah? Emoh kok Emoh, leboni. kowe bacot mlebu. Setane mah. Keri yang mlebu. Aku malah nek ro kowe ketularan. Aku ki cah ndeles e. Ndeles Klaten. Ya. Sabda pendek. Hoi. Oke kasih ilane. Tresnaku bakal inomo mati. Yes. Iki nek carane film syuting ning tenanan. Ngantem tenan iki. Oh iya. Menjiwai. Menjiwai ora. Mula apa-apa dikeke ya. nang pakem. Diterke nanti? Pakem. Lah ngopo terke nang pakem? Ajiwane wis ora. Ya ora kok ya. Sorry ya Yu, Mbak Yu kuwi ayu tenan, awet, Ah iya. awet sepuh. Omongane kaya ora temel wae. Ya, ayo. Diteruske sik ya, Mak. Ya, Oh, engko ndak Ji. wektune entek. Nggih. Masih ana dumugi gara-gara mboten? Mboten. Oh, nggih sampun.